wong jilih bakal ngolehake, sapa sing bibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Wis hukume ngalam. Assalamualaikum, selamat datang di channel kami, Saiful Arif. Berikut ini adalah potongan cerita dari lakon Wisanggeni Duta yang disanggit oleh almarhum Ki Dalang Seno Nugroho. Tokoh yang ada dalam potongan cerita ini adalah Wisanggeni sebagai peran utama, Antasena sebagai pendamping, dan Prabu Duryudana adalah tokoh antagonis. Cerita dimulai ketika Wisanggeni bersama Antasena datang ke negara Hastina dan menghadap Prabu Duryudana. Monggo sugeng mirsani cariyosipun ngantos akhir. Ono wigati apa dene kowe sowan? Lho, kok dadak tambuh? Mestine Siwa wis nampa nawala saka aku. Ya, aku wis nampa. Wis disurasa isining nawala. Pancen wis tak surasa isining nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining nawala, mestine Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining nawala, aku mengkari nyuwun dawuhing Siwa Duryudana. Piye? Munggo babakan negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok maringake mung separo, aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misusungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sabab ngene ya, Wa. Aku karo Kakang Antasena ki wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikaning wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik, pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke critane iki mbiyen tak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surut ana ing Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Dastarata. Kanjeng Eyang Dastarata nampa pitungkase Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon balekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake ning diparingake karo anake. Dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki terus nyilih cara ngendi? Wisanggeni. Ana apa? Ngeling ngono ya, Nggir. Yen to wong tuamu Kurawa ki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguwasaning para Pandhawa lumantar anakku Wisanggeni. Mula kaki sawangan banjur awakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge. Aku kudu ngeyup menyang endi. Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampeyan. Perkara sampeyan arep ngeyup menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane. Sampeyan ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampeyan ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Monggo iki janjane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas uriping para Pandhawa, sampeyan ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki bareng negara tak jaluk, aku kon mikir uripmu ki nuwun sewu. Wong nandur ki bakal ngunduh, ngono. Wong jilih bakal ngolehake, sapa sing bibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Kuwi hukume ngalam, ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Wis, paring pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa. Entuk apa orane? Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wisanggeni nadyan ming wong loro karo Kakangku Antasena mapan negara Ngastina. Nadyan ning Tegal Kulukasetra, ning aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kurawa. Ya to, Kakang? Ya. Nah, krungu dhewe to kowe. Cerita di atas, mereka berdua mempunyai niat untuk meminta kembali negara Hastina yang dipinjam oleh Prabu Duryudana.
Di sana Wisanggeni menceritakan bahwa sesungguhnya negara Hastina itu bukan hak Prabu Duryudana, tetapi Hastina adalah negaranya Prabu Pandu Dewayana. Prabu Pandu adalah bapak dari para Pandawa. Ketika itu Prabu Pandu meninggal terlebih dahulu ketika para Pandawa masih kecil. Dan Prabu Pandu menitipkan Hastina kepada Dastra-Rastra dan berpesan untuk mengembalikan kepada para Pandawa kalau Pandawa sudah dewasa nanti. Namun Prabu Dastra-Rastra keenakan yang ibaratnya ngemut gula krasa legi, banjur emoh ngelepeh. Kepemimpinan tidak dikembalikan, tetapi diberikan kepada anaknya, yaitu Duryudana. Setelah Wisanggeni bercerita panjang lebar, Prabu Duryudana tetap menolak untuk mengembalikan Hastina kepada Pandawa dengan alasan kalau Hastina dikembalikan ke Pandawa nanti Kurawa tinggal di mana. Sedangkan Duryudana juga tidak memperhatikan kehidupan Pandawa yang diterlantarkan di tengah hutan olehnya. Lalu Wisanggeni mengucap, "Wong nandur ki bakale ngunduh, wong nyilih bakale ngulihake. Sapa sing bibiti ala bakale entuk karma." Yang artinya siapa menanam bakal memetik. Siapa yang meminjam wajib mengembalikan. Siapa yang berbuat jahat pasti akan mendapat karmanya. Itu adalah hukum alam, tidak bisa ditolak oleh siapa saja. Wisanggeni yang mempunyai sifat tidak takut kepada siapa saja dan tidak akan mundur walaupun para bala Kurawa maju semua. Walaupun Wisanggeni dan Antasena hanya berdua saja. Dari cerita di atas kita dapat mengambil contoh sifat pemberani Wisanggeni. Dia berani melawan siapa saja dengan dasar benar. Dan Wisanggeni ingin membuktikan baktinya kepada orang tua dengan caranya sendiri. Seperti itulah poin-poin dari cerita di atas. Tentunya masih banyak kekurangan dari apa yang kami sampaikan, maka bila ada saran dari teman-teman bisa menambahkan di kolom komentar. Dan jangan lupa share, like, dan subscribe-nya. Matur simbah nuwun.